إن هذا القرآن, sak temne ikilah Quran iku يهدي iku nunjukno apa Quran. للتي maring dalan, أي الطريقة tegese dalan. التي kang هي kang التي ku أقوم iku luwih jejeg. أي أعدل tegese luwih jejeg وأصوب lan luwih bener. ويبشر lan bebungah apa Quran المؤمنين ing pira-pira wong mukmin. الذين rupane mukminin يعملون kang padha nglakoni sapa mukminin الصالحات. Eling-eling ini, mukminin sing nglakoni sholihat, ora sing muk pertuntang-pertuntung ning omah ngrasa bener dhewe tapi ora ono sing dilakoni. Dadi mukminin sing يعملون الصالحات. Saelek-eleke partai iku sering duwe paguyuban, mbok grudak-gruduk istighosah, mbok gawe sekolahan. Saelek-eleke partai. Saelek-eleke ormas yo sering gerakno massa nganggo kebaikan. Tapi sak soleh-soleh wong dhewean paling klunak-klunuk. Para teroris, para bom bunuh diri itu rata-rata berangkat dari orang yang sudah anti sama kepartaian, anti sama golongan, merasa suci sendiri, kemudian banyak terjadi bom bunuh diri dan sebagainya. Itu sejarahnya panjang. Rumangsamu gampang tapi urip ya. Sebab itu semenjak itu sudah ulama-ulama itu tidak seneng sama orang yang merasa sok suci sendiri, benar. Loh, saya sering ditanya, "Gus, sampean itu kan tidak berpartai. Terus kalau organisasi di Indonesia yang sampean ikuti apa?" Tak jawab, asal NU atau Muhammadiyah itu mayoritas, saya hanya ada di antara dua itu. Asal mayoritas, masih mayoritas. Karena kalau tidak direduksi begini, kita akan ikut kelompok-kelompok kecil yang merasa benar sendiri. Misalnya kelompok-kelompok yang kecil-kecil sing aneh-aneh. Itu kan mereka lebih orisinil. Tapi saat orisinil-orisinil kelompok kecil tuh luwih ngeri. Misalnya kayak kemarin ada kelompok An-Nazir. An-Nazir mungkin dia bisa ngepas-ngepasno dawuhe Nabi. Yang sing rambutnya diping nih loh. Sing tenggene Jawa Pos bodone beda mbek bodo kita. Saya tuh pernah melihat di Metro, ini cerita intelektual. Pernah lihat di Metro wawancaranya ketua jamaah An-Nazir. Itu dalam banyak hal memang mereka ingin memiripkan sama Nabi. Misalnya rambut dipilok, diping. Dalam sejarah, sampean takok ahli hadis, memang Nabi Sayyidina Umar Bakar itu rambutnya apa di apa itu disemir. Terus mereka kalau sholat isya itu akhir, katanya Nabi kalau sholat isya ثلث الليل dan sebagainya dan sebagainya. Tapi apa sisi yang dari itu terus kemudian merasa persis Nabi? Wong Nabi itu macam-macam. Beliau hidup itu berapa tahun? 23 tahun. Semenjak beliau jadi Nabi itu ngalami kenabian pinten 23 tahun. Dan itu punya ikhwal-ikhwal yang rawan ada nasakh mansukh. Seperti sekarang di Pondok Indramayu, di mana-mana ada satu kelompok yang nganggep kehidupan sekarang itu adalah periode Makiyah. Periode Makiyah itu satu periode yang dimana sholat cek ra pati wajib, zino ra pati haram, nyabu ra pati. Ya, ada kelompok-kelompok di kota-kota begitu. Di kota-kota juga banyak orang yang sama orang zina itu biasa, sama orang nyabu biasa. Mereka sendiri tetap mengharamkan zina, tapi nggak perlu dilawan. Sehingga polemik ketika FPI begitu ada yang mengatakan periode sekarang itu mirip Makiyah, di mana kemungkaran nggak perlu dilawan, yaitu بالحكمة والموعظة الحسنة. Ada orang yang menafsirkan Islam sekarang itu sudah periode Madaniyah, sehingga kemungkaran harus dilawan. Yang kayak FPI itu yang anggap sekarang sudah periode Madaniyah. Lah, itu kan artinya begini, semua itu toh mengklaim mirip-mirip niru Kanjeng Nabi. Masalahnya semua itu juga ngeklaim mirip-mirip niru Kanjeng Nabi. Kalau nate guys, dalam satu seminar ahli sunnah wal jamaah. Misalnya bener sejarah. Kenapa tahu-tahu kita ini merasa sunni? Dan setelah merasa sunni seakan-akan kita ini paling benar. Atau yang di luar sunni adalah salah. Padahal kita tahu Islam dimulai dari Muhammad. Istilah Islam populer itu mulai Nabi Muhammad. Meskipun secara sejarah istilah itu dimulai Nabi Ibrahim. Ini mulai populer itu era Nabi Muhammad. Kemudian Nabi Muhammad itu sebagian riwayat hanya ngendikan ketika banyak firqoh. Itu yang benar adalah ahli sunnah wal jamaah. Ketika Nabi ditanya, وما علامة ذلك atau من هم ذلك يا رسول الله. Jawab Nabi ما أنا عليه اليوم وأصحابي. Ya, satu kelompok yang mengikuti perilaku saya dan perilaku para sahabat saya. Terus jenengan namun dadi khawarij. Artinya gini ya, orang membiarkan Quran itu macam-macam. Ada yang membiarkan secara kuliah, dibiarkan total, diabaikan. Bahkan tidak diyakini kalau itu kalamullah. Tidak diyakini sama sekali itu sebagai napa? Wahyu, sebagai napa? Kalamullah. Itu kafir, berarti kafir tulen, bener-bener kafir. Ada yang membiarkannya itu semi, agak iya, agak enggak, ya iman tapi gak faham. Nak kepengen faham, ya ibu-ibu iman, niku ruwet niku pun ruwet niku. Niku kathah sanget. Dan itu ya muslim, tetap mukmin, tapi dianggap fasik. Misalnya contoh gampang ya, nggih, contoh paling gampang. Niki kula waca nggih, terus niki ben jenengan gak dadi khawarij. Kula waca Arabe, mengke kula terangaken. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Bahwa Kanjeng Nabi ngeluh Quran itu dimbara wong kafir. Maknane dimbara ولم يؤمنوا به. فهذه الآية وردت في الكفار. فهذه الآية وردت في الكفار المعرضين عن القرآن الذين لم يؤمنوا به. لا فيمن حفظه من المؤمنين ثم نسيه. Nggih, kula waca. لا فيمن حفظه من المؤمنين ثم نسيه teng قوله مهجورا. وإن كان يعاتب عليه في الآخرة. لما ورد من تعلم القرآن وعلق مصحفه لم يتعاهده ولم ينظر فيه جاء يوم القيامة متعلقا به يقول يا رب عبدك هذا اتخذني مهجورا اقض بيني وبينه. Terus ngeten ya. Dawuh Imam Sawi sebagai pensarah Jalalain, dan dawuh ini pasti benar. Saya pastikan benar karena saya berkali-kali baca di Bukhari dan saya ajarkan di Sarang, di mana-mana saya ulang-ulang. Ayat ini bagaimanapun turun pada orang kafir yang i'rad, meninggalkan Quran, itu artinya tidak menganggap itu sebagai kalam Allah, tidak menganggap itu sebagai nopo? Kalam Allah. Tapi kalau orang mukmin kayak kita-kita ini mukmin meninggalkan Quran dengan arti tidak mengamalkan, ya, tidak mengamalkan. Itu mau fasik. Fasik wae ya ora sida kadang-kadang. Mergo taate luwih akeh. Ya taate akeh. Misalnya ngeten, contoh gampang. Wonten tiyang niku maniak perempuan. Nak zina ora gelem, tapi nak ora ngegang ning perapatan delok wong ayu ngelu misalnya. Ya akeh wong ngoten. Wong Islam mayoritas nggih ngoten niku. Kelakuane ngoten niku. Nah, itu kan dia ini ngerti nak itu salah cara Quran. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم. Orang mukmin itu nak iso meremno aja sampai delok wong wedok sing mboten mahram, mboten bojo. ويحفظوا فروجهم dan menjaga farjinya dari zina. Separuh sukses, misalnya gak zina sukses, tapi nak gak delok ora sukses. Lah, itu nanti tepak-tepakan, nak Pangeran tepak nggih nyepuro, misalnya wis didelok, wis sama Islami suwi, wis jenggoten, wis macem-macem, ati sepuro. Apa meneh sing wis melarat koyo Ruhin, sepuro wis melarate iku kafaro iki, melarate niku kafaro. Macem-macem. Terus wonten tiyang alim. Biasanya dosa terbesar wong alim ra wani nahi mungkar. Karena ndak punya nyali atau punya perhitungan khas wong alim. Nah, itu nanti kena khitab لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت. Mestinya orang-orang terpelajar itu harus mencegah kemungkaran. Nah, itu biasanya orang alim tidak punya nyali karena tidak punya otoritas. Misalnya kalau di Indonesia tidak berhak punya SK atau apa bubarno Dolly. Gampang wali kota. Kiai hanya berteriak zina haram, Dolly haram, tapi kan gak di otoritas bubarno. Mathuk wali kotane gawe SK nganggo pamong praja iso bubar. Macam-macam. Riyen di Jakarta ada Kramat Tunggak sing iso bubar Sutiyoso, teng Dolly sing iso bubar wali kota sing sakniki wedok. Malah kopi PDI ora king PKB. Nah, misal, lho, mboten, niki kan ilmiah mawon, rasa tersinggung, biasa mawon. Mboten usah tersinggung. Nah, itu yes, ngoten niku, yes, sudah begitu. Tapi ulama mbok arani kalah ambek wali kota sing wedok bubar Dolly ki yo keliru. Taruh saja sama hitung saja. Orang yang tidak zina karena didikan ulama mulai sipir, mulai kelas TK, TPA itu jutaan. Taruh saja misalnya Mustafa di murid 20. Ada orang di murid 100. Orang yang dididik supaya anti zina oleh ulama itu hasilnya jutaan, mungkin puluhan juta. Dan mereka punya generasi berevolusi anti zina dan anti zina nganti mati. Itu juga nahi mungkar karena maknanya nahi mungkar itu الانتهاء عن المنكر. Pokoknya kejadiannya tidak jadi mungkar. Itu yang saya sesali dari orang-orang mubalig. Mubalig itu sering bilang nahi mungkar itu kayak bubar doli. Tidak seperti itu saja. Setiap kemungkaran yang dihentikan itu namanya nahi mungkar. Karena maknanya nahi itu mencegah. Mencegah artinya tidak melakukan atau tidak terjadi. Dan itu ulama kontribusinya besar. Hampir semua pondok misalnya. Kulo niki, kulo nembe buka niki. Kulo nate cerita tentang Pak Rum, ya Pak Rumanto niku nate cerita. Mas Rum, sing pondok ora usah tenanan. Pokoke ngaji. Salat wis madhep ngulon, wis kaya umume pondok. Ora usah ngasih lo santri alim, nak tepak ya alim, ora tepak ya wis. Paling ndak kelebihannya pondok pesantren itu satu. Misalnya kiai ini ra alim utawa ora pati bener. Ada kesepakatan mentabukan zina. Jadi kelebihannya pondok pesantren itu ada kesepakatan mentabukan zina, mentabukan nyolong, mentabukan melakukan sesuatu sing asusila. Sehingga kita punya konsensus dengan tradisi mondok, tradisi TPQ, TPA itu ada konsensus di mana barang buruk dihukumi buruk. Kowe ora usah bayangno ideal. Percontohan ideal, mau tuh hafidh yang nganti lanyah, tak dilombakno menang, laris, itu sudah usah begitu, tidak usah berlebihan begitu. Ini penting kula aturaken. Jadi maling juga sama. Polisi nangkep maling berarti nahi mungkar karena malingnya tidak jadi maling. Tapi jutaan orang tidak maling, yang malah nggak pernah maling, mergo didikane ulama. Polisi tak nangkep sing wis tau maling, ya nahi mungkare wis kadung tau maling. Bubaro ning Doli wis kadung tau zina. Kalau ulama malah didik santri, didik umat mulai cilik. Dan banyak jutaan orang yang bahkan nggak pernah zina karena didikannya ulama. Mulai sing nganggo karisma sampai sing meden-meden di soben diris alat kelamine macam-macam. Iku modele Ruhin sing iso nerangno. Sing iso nerangno wong tau zina wong wedok sok ben dicubles sikune. Iku bagiane Ruhin, aku ora mentolo nerangno. Wis macam-macam lah oleh ngekei penjelasan. Nah, itu kula baleni malih. Bahkan di antara akidah ahli sunnah ini, rungokno tenan. Sampean boleh tidak cocok, tapi nek ora cocok keliru, neraka sampean. Iki nasib Pangeran. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم. Wong sing sukses ngilangi dosa gedhe iku insyaallah dosa cilik di sepuro. Misalnya kaya Ruhin biasanya perapatan delok wedok, ya ditulis ya Allah mripate Ruhin dosa, atine angen-angen tapi ora kasil, ditulis terus Pangeran. Ditulis. Tapi dekne sukses ninggalo zina. Pokoknya aku nak delok gelem tapi nak zina ora ngarah. Itu iso wae ning akhirat di sepuro, mergo barokahe ninggal dosa gedhe. Misalnya sampean gething mbek tangga, penggaweane ngrasani iku dosa. Tapi soe di sepuro mergo gak nyantet, gak mateni. Jadi di semua segmen dosa kan ono kelas atas. Misalnya ra cocok nganti mateni kelas atas. Tapi nak ngrasani tok kelas ringan. Seneng wong wedok zina kelas berat, tapi nak ndelok tok kelas ringan. Iku iso wae iso ben iku barokah ngedohi sing gedhe, sing cilik di sepuro. Jika kamu إن تجتنبوا, jika kamu menjauhi dosa-dosa besar, نكفر عنكم سيئاتكم. Wes wong zuhud-zuhud ora percaya lah, piye wae iku dawuhe Pangeran. Kowe kudu iman dan ini menguntungkan, Mas. Kowe kudu iman. Paham nggih? Pokoke anggere kasil ngedohi sing gedhe, sing cilik di sepuro. Tapi pertanyaannya jare Fathul Mu'in, masalahnya sing cilik iku terus wis kadung gede. Kan gak sido cilik. Akumulasine kan gede. Makanya Rasulullah pas nerangno wahyu iku sempat guyon ngene jare Nabi. "Kowe roh gunung?" jare dawuhe Nabi. "Nggih ngertos, ya Rasulullah." "Gunung gedene ngono iku kok butiran pasir cilik cilik." Jadi sawae dosane roh cilik-cilik wis dadi butiran pasir sing wis dadi gunung. Lah iku mulane jare Fathul Mu'in nak nakrifi wong saleh iku sapa? Wong saleh iku wong sing taate luwih akeh timbang maksiate. Ora kok ora tau maksiat itu ora mungkin wong. Cuma masalahnya akumulasi maksiat ini kan tinggi sekali. Maksiat misalnya, contoh gampang wong melarat lah, sing biasa ning perapatan, maksiat itu siji ndelok wong wedok maksiat, ngrasani wong sugih maksiat, engko hasud maksiat, tukarane mbek bojo maksiat. Wes pokoke terus, nah sing wong sugih maksiate iku ya padha, nah wong wedok iku padha, melarat sugih padha. Aneh betul. Delok wong wedok sombong, nyepelekno wong. Ngagul dunyane padha. Lah, itu asal kowe iso ngilangi sing gedhe iku, insyaallah ana kemungkinan besar sing cilik niku disepuro. Tapi syaratnya kudu tetep cilik. Paham ya? Yo kene rungokno, syaratnya kudu tetep cilik. Mergo gunung gedhe ngono iku kok akumulasi kumpulane butiran-butiran napa? Pasir. Masamu gunung apa? Watu sitok mboten, pasir cilik-cilik ini. Niku ditumpuk sakmono ramene dadi napa? Gunung. Gambar buaya, mbok gambar dinosaurus iku titik. Titik akumulasi dadi gambar napa? Dinosaurus. Dan masamu gambar gak kok titik sitok. Wis kayak gambar dinosaurus, gambar mobil tanker te apa kapal tanker tetep kok titik sitok. Dititik terus wis dadi gambar gede. Mumpun ngebuki kertas entek. Ana bercak-bercak putih sing ora dadi gambar. Nah, berarti akeh akeh bercak ya kan? Ya, mulane takrif taat iku ora tau nglakoni dosa gedhe lan ora ndlurung ning dosa cilik. Iku disebut ولم يصروا على ما فعلوا. Mboten napa? Mboten napa? Nah, orang seperti ini itu tidak bisa dikatakan kafir atau murtad. Hanya Khawarij secara goblok mengatakan orang ini menjadi keluar dari Islam. Mulane ahli sunnah gething pol wong Khawarij. Bahkan merangi wong Khawarij luwih apik timbang merangi wong mukmin. Timbang merangi wong kafir. Sama tak ceritain ini, mohon sampean kudu percaya mbek kula. Saya pastikan kalau ini hadisnya sahih. Sayyidina Ali itu mau perang melawan orang kafir. Setelah beliau berangkat di Nahrawan itu, di Nahrawan, ada orang-orang Khawarij, sholatnya khusyuk era karuan, posone khusyuk. Kalah Sayyidina Ali, khusyuk-khusyukan sholat, khusyuk-khusyukan poso kalah. Tapi mereka itu Khawarij. Orang Khawarij ciri utamanya adalah mengkafirkan orang Islam yang melakukan dosa besar atau tidak bermadzhab kayak mereka. Akhirnya sampai istihlal. Istihlal menghalalkan orang Islam. Sayyidina Ali gak jadi perang ngelawan orang kafir, tapi ngelawan tiang Khawarij. Terus aku jadi apal teksnya di Sahih Bukhari, di Muslim. Bagaimana mungkin saya merangi orang kafir yang bahayanya bagi kita itu musiman? Sementara saya meninggalkan orang Khawarij di antara kita. Di antara kita dan mereka mengkafirkan kita, membunuh kita. Artinya ngeten lho. Cara logikane ngeten. Misalnya kula musuhan mbek wong kafir. Misalnya taruh saja Singapura itu negara kafir misalnya. Kita harus musuh orang Islam karena orang Islam itu musuh kita. Jape wong kafir. Kok dekne kafir musuh wong Islam. Jadi nak rapat ngono, kita serang umat Islam. Kita serang umat Islam. Kan ijek apik. Darani kita iku Islam. Mau Khawarij kurang ajar tenan. Kita serang orang kafir. Ijek apik Khawarij tuh. Mulai bener Sayyidina Ali kena apa Khawarij wong kafir iku cek lumayan wong kafir. Wong kafir nak rapat keputusannya ayo nyerang orang Islam, berarti darani kita iku cek Islam. Wong Khawarij musuhi kita, ayo serang orang kafir. Kayak mangkel dia hasil rapate lho. Lha ngono kok ora iso lho, paham ya? Lho mboten, cara kowe ngrungokno rapate wong kafir mbek wong Khawarij itu seneng ndi? Lho, seneng wong kafir jare Rukin. Perkarane rapate wong kafir jek ayo serang umat Islam. Rapate wong Khawarij ayo serang orang kafir. Apik ndi? Apik wong kafir. Mulane ora ana ceritane ulama iku paling anti mbek wong Khawarij. Mergo ning hadis sahih ini Bukhari Muslim, sok ben umatku elek-eleke wong Khawarij يمرقون من الدين مروق السهم من الرمية. Keluar kok agama Islam koyok keluar anak panah saka napa busur, gak balik blas. Mergo jare Kanjeng Nabi umatku dientekno wong Khawarij. Lho, wong kafir ke atas yang masuk Islam, perkara ini tertarik mbek ajaran Islam. Wong Khawarij gak mungkin tertarik mbek kiai, wong dihukumi kafir kiai ini kok. Kok tertarik piye? Wis uring-uringan tok. Wong kiai dia wis dihukumi. Kowe salat wis sopan. Kono ora tertarik. Salate wong kafir. Kuwajuk. Mulane Imam Syafi'i tak anggap wong alim tenan. Ndekne anggere ana ayat kok digo ngritik wong Islam gak terima. Oke, wong apal Quran lali dikritik Pangeran, tapi tetep ora mlebu ayat iki. Maksudnya Imam Syafi'i dawuh, oke wong apal Quran lali iku dikritik Pangeran, tapi tetep gak mlebu ayat iki. Jadi paham ya, mulane sampean iku kudu duwe musuh ben seru, ya urip iku ben apa seru. Tapi ya gak usah musuhan ambek. Wong Islam. Nak musuhan ya sing ringan-ringan, selain nenengan mbek bojo, rasan-rasanan mbek tonggo, terus pokoke aja nyantet, aja mateni, paham ya? Nak ora cocok iku ya pokoke ngrasani nggih kelompok lah, nggih geng ngoten nggih, geng geng kecewa misalnya. Ya misalnya pengurus masjid terdepan anu nggih kelompok anti takmir saiki. Engko ndekne sing munggah iku gentenan ngrasani, wis ngono ae, nggih kegiatan nggih geng, napa? Geng, geng ngrasani. Nah, cara kula bagus itu, nggih. Sing penting ora usah dihalalno wong barang haram, nggih ngrasani iku barang haram, tapi ora usah, daripada dadi udun wis ben ngrasani wae. Sing penting mboten mateni. Disebut napa? إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم. Kowe nak berhasil ngilangi dosa gede, insyaallah sing cilik disepuro. Mulane akidah ahli sunnah. Senajan to wong ora istighfar, ora tobat, tapi nak ngudohi dosa gede ku sing cilik diilangi. وباجتناب للكبائر تغفر الصغائر وجل وضوء يكفر. Wong nak berhasil ngilangi dosa gede, iku sing cilik mbek Allah napa diilangi. Tapi mau syaratnya sing cilik tetep cilik iku, eling-eling catatane sing cilik. Lah iya toh, kan misalnya ngrasani 10 dina pisan kan sithik. Nak 10 dina konsisten nggih kelompok kan akeh. Ojo kok terus cilik terus, gak mungkin kan, akumulasinya tetap jadi nopo? Besar. Wong beras sak karung kok butiran-butiran cilik. Nah, ini penting kalau peringatakan. Nah, ulama itu harus ngomong gitu terus. Mulane Imam Bukhari dalam juz sekawan termasuk باب قتال الخوارج, nggih باب قتال الخوارج. Itu beliau pertama mengutip dawuh Ibnu Umar, ngendikane Sayyidina Umar وكان يراهم شرار خلق الله. Ini dawuh Imam Bukhari. Ibnu Umar berpendapat elek-eleke makhluke Pangeran Khawarij. Alasannya kenapa mereka? Kalau apal persis teke teng Bukhari. انطلقوا إلى آية نزلت في الكفار فجعلوها على المؤمنين. Orang Khawarij itu senengane golek-golek Quran. Sebetulnya ayat itu turun kanggo ngritik wong kafir, فجعلوها على المؤمنين. Tapi ayat itu kemudian dipakai untuk mengadili orang Islam. Ya taruh saja sing masyhur gini, kita ini kalau ada orang maling kan di penjara. Maling itu di penjara. Orang zina juga di penjara misalnya, orang pembunuh di penjara. Ngoten niku terus dihukumi wong kafir, alasannya ini pakai hukum liyane hukum Allah ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. Orang yang pakai hukum liyane Allah dianggap kafir. Hukumnya Allah itu potong tangan, bukan di penjara. Padahal kita-kita ini tidak pernah mengatakan kalau penjara itu hukumnya Allah kan tidak mengatakan. Cuma kita tidak punya otoritas. Memang maling itu kurang kita ketok tangannya, tapi kita tidak pernah mengatakan kalau penjara itu lebih baik ketimbang dipotong tangan. Dan kita tidak pernah bilang kalau hukumnya Allah itu nggak efektif, nggak manusiawi, tidak pernah bilang gitu. Cuma kita hidup di negara yang nggak motong tangan, ya kita bilang piro-piro malingnya ra dikasih Nobel. Wis ngono tok. Tapi kita jangan pernah mengatakan penjara itu lebih manusiawi ketimbang motong tangan. Nah, itu kafir tenan karena kamu keputusan manusia kamu anggap lebih baik ketimbang keputusan Tuhan. Kowe mau ngomong kita tidak berdaya untuk mengimplementasikan potong nopo. Mulane ada orang, ini cerita nggih tenggene kitab Hayatus Sahabah, ada orang Mesir dia sok suci protes tenggene Amr bin As bahwa Anda mimpin. Pertama kali gubernur Mesir itu Amr bin As. Makanya masjid tertua di Mesir itu masjid nopo? Amr bin As. Itu dulu kan termasuk wilayah gubernuran Umar. Umar mimpin dari Madinah, Mesir dulu provinsi. Wong nak darani Al-Qibti, napa? Al-Qibti. Mulane Maria Al-Qibtiyah. Wong sakniki darani Egypt, Egypt maknane apa? Qibti. Niku seorang yang sok suci itu bilang ke Amr bin As, kamu itu tidak melakukan perintah Quran. Dilaporan yang Umar, akhirnya dua orang ini datang ke Sayyidina Umar. Datang ke Umar bahwa pemerintahan Amr bin As itu tidak melakukan hukum-hukumnya Allah. Sama Umar ditanya, apa kamu baca Quran من أوله حتى آخره? Apa kamu baca Quran dari awal sampai akhir? Ya baca, ya Amirul Mukminin, saya baca. Apa semua yang ada di Quran sudah pernah Anda lakukan? Ya sebagian tidak saya lakukan. Kenapa Anda dulu orang lain melakukan semua, kamu sendiri tidak, sebagian tidak kamu lakukan? Loh enggak toh. Ya misalnya kados Ruhin yang iki perintah haji dene, Gus mutune Gusti nak bangsa kaji barat mboten derek-derek ngono. Wong melarat tuh paling melanggar perintah Pangeran, kaji ora, zakat ora, ayo misalnya. Padahal itu kaji perintah Pangeran, zakat perintah Pangeran. Lah kowe ora iso bantah kula gitu. Nak kaji kan من استطاع إليه سبيلا. Lah, zakat ora ono من استطاع إليها سبيلا. Zakat ono aturan وآتوا الزكاة من استطاع إليها سبيلا. Ora ono, pokoke zakat itu tanpa syarat. Nak kaji tah ono syarat. Akeh jihad ngalahno wong kafir, wong melarat ra iso nglakoni. Apa meneh وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله. Wong Islam kudu kuat, saking kuate nganti menggentarkan musuhe Pangeran, ayo. Wong melarat sing kukar-kukur iso getar musuhe Pangeran? Ora iso. Ayo. Mulane bener Kanjeng Nabi, Abu Bakar ku apik-apike sahabat, tapi ada sesuatu yang nggak bisa dilakukan Abu Bakar, ora pati medeni wong kafir. Abu Bakar wonge sopan. Mulane Kanjeng Nabi Abu Bakar Islam yo seneng, tapi cek rong lega Nabi. Angger Nabi mlampah-mlampah ning pasar Ukadz iku ana tukang geng. Umar niku tukang geng pasar Ukadz. Jadi dekne kuwi isane mangan untuk hadiah, nak gelut menang terus untuk nopo hadiah. Menangan nak gelut. Wowe dekne senengane nantang gelut, nak menang kudu untuk Nobel, untuk hadiah. Iku Kanjeng Nabi mikir, muga sing Islam iki no enak. Islam butuh preman, kunane kuno. Mulane ngalim-ngalim nak di santri preman rodok seneng, perkarane iku nak di Islami Mustafa barang ora pati diwedeni wong kafir. Tapi nak sing seneng kiai preman, wedi wong kafir, wah, ngadepi preman musuhi kiai. Mulane kunane kuno anggere wong alim mesti disenengi preman, kira usah kaget. Akhirnya donga Nabi, اللهم أعز الإسلام بعمر. Muga-muga Islam iki mulya mergo Umar. Artinya gini, ada sesuatu yang Abu Bakar pun tidak bisa melakukan kebutuhan Islam. Ngoten, paham ya? Ada sesuatu yang sekaliber Abu Bakar pun tidak bisa melakukan kebutuhan Islam, termasuk ngadepi preman. Nah, buktinya tenan Abu Bakar ketika Islam nggih, wong kafir biasa ae. Tetap nyiksa Bilal, nyiksa macam-macam. Bareng dongane Nabi didongakno Nabi nak mboten lepat itu dinten Kemis. Sing ngrungokno niku Abdullah bin Mas'ud sempat pireng pas Nabi donga. Ketemu Umar, "مرحبا بك يا عمر." Muga-muga kowe bejo, Umar. Aku krungu Rasulullah dongakno kowe. Pas iku Umar cek preman, Umar ora pati paham, luka mlaku ngoten, Ustaz. Wah, tenan dekne akhirnya Islam. Apa yang dilakukan Umar Islam pertama? Nabi masih sembunyi-sembunyi di rumahnya Zaid bin Arqam. Omahe Arqam lah, Banil Arqam. Nah, pertama Umar Islam harus protes, "Ya Rasulullah, kita ini orang benar kok sembunyi-sembunyi, yang batil saja berani muncul, kok yang benar kok sembunyi-sembunyi." "Ya Umar, saya menakutkan kamu." "Tidak usah takut, ya Rasulullah. Saya ini Umar." Tenan. Kanjeng Nabi teng daleme Zaid bin Arqam mbek Abu Bakar mbek Sayyid Hamzah dibarno mbek Umar, tinggal metu. Marani Abu Jahal pertama, ditotok Umar. "Ya Abu Jahalin, kamu tahu berita hari ini?" Nggak tahu. Jadi, "Saya Umar sudah masuk Islam. Kira macam-macam mbek Rasulullah tak bacok." Wes marani Abu Lahab, warani kabeh. Iku gentenan wong kafir sing delik. Paham? Loh, jadi artinya gini, kowe nak Islam terima khusuk kok Mustafa enggak memenuhi kebutuhan Islam. Tapi kok preman yo ora memenuhi kebutuhan Islam, mulang wudu, mulang carane ngilangin. Preman ra iso. Moh. Yes ngono, artinya mbok wong saleh sundul langit itu ada kebutuhan Islam yang enggak dipenuhi. Kok kowe maksa wong liya memenuhi? Itu tadi, misalnya kowe ulama. Misalnya saya ulama. Paling iso darani zina iku elek, tinggalkan. Tapi nak wali kota Surabaya iso gawe SK bubar Dolly. Ada sesuatu yang nggak bisa dilakukan ulama, malah pejabat. Iso, wong roh kabeh sing bubar Dolly iku wali kota sinten, Risma nggih. Nah, sing membubar Kramat Tunggak riyen zaman Sutiyoso. Kramat Tunggak dibubaro nganggo SK gubernur dadi Islamic Center. Kiai ra iso. Pengajian ya mau kaya Ruhin cerita wong zina ben dicublesi, wis ngono-ngono tok. Ora iso Ruhin gawe SK. SK tanda tangan Ruhin. Dolly apa bubar. Dianggap wong edan, sing percaya ku sapa? Lah, iki cerita. Lah, wong ninggal Quran iku ana sing gak peduli blas, nganggep Quran gak wahyu, iku wong kafir. Nah, wong Islam senajan to ninggal Quran iku dekne iman, cuma ra iso nglakoni. Lah, iku ora nganti mlebu ayat iki, dawuh Imam Sawi, wis ta wong Islam saelek-eleke ora mlebu ayat iki. Senajan to يعاتب في الآخرة mergo melakukan kesalahan. Lah, kelirune wong Khawarij tiap ana ayat ngritik wong kafir karena lafate من, من itu siapa saja. Dilebokno wong Islam. Akhirnya wong Islam dihukumi kafir. Mulane elek-eleke wong wong Khawarij, dawuhe Kanjeng Nabi hum syarrul khalqi wal khaliqah. Cuma Nabi mboten menangi tiyang Khawarij. Lan kula nganti mati ya akan ngomong ini terus. Mulane bapak nek ana santri khusuk mangkel ra karuan. Jare bapak kula niku di guru kali, bapak mbek Mbah Mun. Mbah Mun nek santri khusuk iku gedeng. Aja khusuk-khusuk, cung Khawarij ngono. Perkarane anggere wong khusuk mesti semangate ngadili wong liya. Wong mondok ora tau utang iku gedhinge pol mbek wong utang. Wong mondok kok amen salate ora tau qodho mbek wong qodho gedhinge ra karuan. Padahal jare santri sing qodho nglakoni ilmune jare. Jare nglakoni napa? Ilmune, praktekno ilmu jare. Ya praktekno ilmu. Sampeyan tak dudono kasus-kasus Khawarij ya. Ya iku mau satu dawuh Sidina Ali. Nak ana wong kafir rapat, ape merangi wong Islam ku dalam rapat ku jek diulang-ulang kita harus merangi umat Islam. Tapi wong Khawarij ning rapate kita menangi tauhid, menangi wong kafir. Rek jek apik wong kafir. Dan banyak orang kafir masuk nopo? Islam. Tak warai iki sampean supaya ora dadi Khawarij ngeten tak warai. Wong Khawarij itu ukurane kuno pun enten. Cuma riyen mboten dados komunitas. Iki kula waca nggih mboten dadi komunitas. Dadi kula critani iki asal usule Nabi ngomentari Khawarij. Nabi setelah perang Hunain, perang paling bersejarah mergo wis Nabi wis kondang, wis hebat lah, wis kuat sekali. Dalam hanya satu kali ini Nabi perang jumlahnya luwih akeh timbang wong kafir. Biasanya kan kayak perang Badar Nabi 313, wong kafir 1000. Nggih, ahlu Badrin pinten? 313, wong kafir 1000. Uhud Nabi 1000, wong kafir 3000. Jadi selalu jumlahnya itu banyak orang nopo? Kafir. Perang Hunain itu aneh, wong Islam luwih akeh timbang wong kafir. Malah kalah. Jadi Pangeran nabi kekasih itu salah sithik wes salah. Perkarane wong Islam ketika jumlahe luwih akeh timbang wong kafir, jare wong Islam lan nughlabal yauma min qillah. Saiki aku ora bakal kalah mergo jumlahe sithik. Mergo jumlahe 10.000, wong kafir mau 3000. Pokoke akeh wong Islam. Akhirnya Allah malah ngritik wa yauma hunainin iz a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum syai'aw wa daqat alaikumul ardu bima rahubat summa wallaitum mudbirin. Wong Islam malah kalah. Tapi bareng kalah ujug-ujug Allah diparingi menang. Wong Islam diparingi menang. Lan kula nate debat mbek seorang kiai. "Gus, kula tak tangkel jenengan. Kena apa perang Uhud wong Islam kalah?" Aku ya tak muni, tak jawab cangkem kula ya elek. Jare ini sih mergo melanggar perintah Nabi ning dhuwur gunung. Mulane diparingi kalah. Lah kok akhirnya menang, Gus? Ya jarine ya Islam ya menang. Perang Uhud ya ngono. Pokoke jarine ngono ya ngono. Iki hukum kok muni jarine. Lah kok ya jare-jarine ya. Maksud kula ngeten nggih. Kita ini tidak pernah tahu sing dikersakno Allah piye, ora pernah tahu. Tapi kita membaca. Membaca begini. Allah nyalahno wong Islam ning perang Uhud mergo ora nurut Kanjeng Nabi. Sepakat nggih? Sepakat. Mohon jelas. Tapi akhirnya wong sing mlayu ke perang Uhud disepuro kabeh mbek Pangeran. Ya dadi mati syahid. Sekarang sampean darani kapundhute wong ning Uhud itu syahid napa sangit? Syahid. Dihukumi syahid itu dianggap bener apa salah? Bener. Kiai ini tangklep. "Lho Gus, wong karuan melanggar perintah Nabi kok dianggap bener?" "Oh iya salah wong melanggar Nabi." "Kowe iku Khawarij." Nek ora tobat tak kandakno Nabi kowe iku Khawarij. Wong kowe ora kenal Nabi ya muni ngono. Kok saged, Gus? Sak salah-salah wong Islam ku mau melayu ora anut panduane Nabi. Wong kafir luwih salah, yaiku kafire iku. Kok lucu, kowe iso nyalahno wong Islam kok ora iso nyalahno wong kafir. Mulane akhirnya diparingi menang. Sak salah-salah wong Islam iku ya mau melayu ke gunung, ora sesuai perintah Nabi. Lah wong kafir salah ya apa? Kafire iku. Mulane perang Hunain wong Islam disalahno Pangeran mergo ujub jumlahe akeh, akhirnya diparingi menang. Piye wae sak salah-salah wong Islam jek salah wong kafir. Paham ya? Paham ya maksudnya? Mulane kejo terjebak. Lah kenapa wong Khawarij kok luwih salah meneh? Wong apa wae jek darani Islam kok dene darani. Mulane dawuh Ibnu Umar ketika ketemu wong Khawarij, ini tak ceritani cerita-cerita Khawarij. Niki sing teng Bukhari, kula mboten pakai kitab yang ndak sahih. Ning gone Ibnu Umar tuh pernah santai teng pinggire Ka'bah. Niku wonten tiyang Khawarij datang. Takok. Wonge alim, Khawarij saged ngaji. Ya Ibnu Umar, saya ini mau tanya tiga hal, harus kamu jawab jujur. Apakah Utsman itu ikut perang Badar? Tidak, ya. Tidak, ya. Wah, berarti dia munafik, nabine perang ora melok napa? Perang. Terus apakah dia lari pas perang Uhud? Ya, dia termasuk orang yang ikut lari. Wah, berarti wong ora bener. Wong mlayu kok perang itu dosa napa? Gede. Terus pertanyaan ketiga, gimana pas perang Hunain? Apa do melok mlayu? Yo. Bareng wonge Khawarij ape mire, jare Umar. Ya Ahmak, nanya Ahmak iki wis bintu sing banget. Eh Ahmak, bintu ya rene. Bintu sing sandure bintu itu wong Arab nak darani Ahmak. Perang Badar iku tak kandhani. Utsman iku mantune Kanjeng Nabi, duwe garwa jenenge Ruqayyah iku lara. Utsman ape melok ora oleh mergo kon ngrawat garwane. Sing gak liya adalah putrine Kanjeng Nabi. Jadi sing ora mulai perang Kanjeng Nabi, aja hukume munafik ora melok apa? Perang. Ngerti blok kowe? Ampun. Mulane pas perang Badar menang, Utsman dikei saham Nabi, wong dikei saham berarti dianggap melok perang. Ora kok tahaluf koyo munafik. Lah soal Utsman maju ning perang Uhud iku ora Utsman tok, meh kabeh. Lah iku Pangeran wis ngumumno ning Quran di sepuro. Paham nggih? Innal ladzina tawallaw minkum yaumal taqal jam'an innamastazallahum syaitanu bi ba'di ma walaqad afallahu anhu. Wong sing mlayu ning perang Uhud ku piye wae ana salahe, tapi Allah wis nyepuro. Walaqad tuh redaksine Quran lam ku litaukid, qad ya litaukid. Allah wis bener-bener. Lha wong Allah wis ngumumno ning Quran di sepuro kok kowe gak nyepuro. Iku wong Khawarij, dadi Pangeran wis ngumumno di sepuro wae dekne karepe ora trimo. Wong eleke kok ngono. Wong kok eleke ngono iku wong Khawarij. Nah, kenapa orang Khawarij begitu? Ya pancen uteke wis elek. Kanjeng Nabi zaman Sugeng niku menangi tiyang Khawarij, tapi mboten dereng komunitas. Nabi niku kan ya nabi nggih, nabi ku nubuwah. Ane nak ulama kok gak dinubuah ya rapati warasatul apa anbiya. Ulama iku kudu dinubuah. Kewarise nabi ku ulama. Sing waras maksudnya, sing waras. Ngeten dados perang Hunain pokoke walhasil akhire menang. Iki wau logikane sak keliru-kelirune wong Islam ku jek keliru wong kafir ya karena kekafirannya itu. Menang. Lah nabi ku lucu. Mirbas, bangunan Aqra bin Habis, terus golongane Mirdas, golongane Sufyan sinten beberapa orang kafir. Kalau apal jenenge sampean ra perlu ngapal malah bingung. Pokoke wong kafir-kafir anyaran niku masuk Islam. Masuk Islam mbek Nabi dikei 100 unta. Iso mbok bayangno betapa banyaknya 100 unta. Ghanimah dikasih ghanimah 100 unta. Sahabat Ansor yang bela-belai Nabi mulai diboyong ke Mekah, teng Yasrib, teng Madinah, ora dikei apa-apa. Ya Nabi ya gitu santai saja Nabi. Engko wong Islam anyaran-anyaran dikei wakeh, dikei akeh. Sing Islam sing kawak-kawak, sing wis permanen-permanen dimbaro ben. Padahal ya kere, mereka ya kere sing Islam-Islam. Akhire faja'a rajulun sasiru ra'si wa iral anan kasalihya. Ana wong teko mripate ku cekung. Jenggote iku ya tebel, ora kok terus ra jenggoten nggih mboten, temen terano kasalihya. Mendeliki Kanjeng Nabi muni ikdil ya Muhammad. Mat iku sing adil. Mergo dekne rantuk bagian, wong-wong sing bener ya rantuk bagian. Nah, Nabi kadang yang metu anae, sing bener ra dibagei, sing Islam anyar ra pati bener dibagei. Mergo niki nubuwah. Ya jawabe Nabi ya santai. Fama ya'dilu idza lam akun adil. Ayak manuni ala ahlil ardi wala ta'mun. Ayak manuni man fis sama wala ta'manuni. Nak aku ra adil ning donya sing adil sapa? Mosok langite percaya aku kowe ora percaya. Nabi masih rileks, masih ngendikan, masih rileks. Dadi aku iki wa ana aminu man fis sama. Wong ning langite percaya aku. Kok kowe ora percaya aku? Tapi kowe bagiku gak roto. Nabi jek sempat memberi penjelasan. Wong-wong iku Islami anyaran, nak ra tak servis dadi kafir. Ata'allafuhum alal Islam. Lan disebut wal muallafati qulubuhum. Tapi nak golongane Umar, Utsman, golongane sahabat Ansor iku akiluhum ila qulubihim. Pokok imane wis tak pasrono atine. Dekne iman mbek aku ora krana untuk servis, wis pancen iman, dadi ora perlu tak servis. Orang itu terus mire, kecewa karena enggak direspon Kanjeng Nabi. Umar matur, "Ya Rasulullah, izini saya membunuh orang itu. Wong kok nganggep Nabi mboten apa adil." Umar wis pokoke pikirane iku mateni, hobi. Tapi apa komentarnya Nabi? "Jangan, ya Umar, dia itu sholat, yang sholatnya itu tidak seperti sholat kamu. Dia lebih khusyuk. Dia puasa, puasanya lebih khusyuk timbang puasa kamu. Tapi يخرج من ضئضئ هذا قوم يقرءون القرآن لا يجاوز حناجرهم يمرقون من الدين مروق السهم من الرمية." Tapi nanti turunan dia itu jadi orang-orang yang senengane maca Quran, senengane sholat, senengane poso, tapi penggaweane ngadili wong Islam. Sebagian Nabi, sebagian riwayat nyebut يقاتلون أهل الإسلام ولا يقاتلون أهل الأوثان. Nak ambek wong Islam semangat merangi, tapi nak ambek wong kafir dingin-dingin saja. Padahal wong kafir di kesalahan permanen kafir. Mana kula cek eling, ada seorang kiai niku guwedhe pol mbek Gus Dur. Guwedhe pol. Ngrasani ning kiai alim dirasani meh 2 jam. Iki ini sing alim mentel mau. Terakhir dawuhe ngeten sing kiai alim. "Jenengan nate ngrasani pendeta ngantos 2 jam?" "Mboten nate, Yai." "Astagfirullah. Jenengan ngrasani kiai pinter, ngrasani pendeta mboten pinter." Jadi kita ini sering begitu, ngrasani podo Islami, podo dulure semangate ra karuan. Tapi nak ngrasani wong liya mboten napa? Semangat. Jadi itu ciri utama Khawarij. يقاتلون أهل الإسلام ولا يقاتلون أهل الأوثان. Lalu ulama zaman akhir niku do mendel. Mendel artinya ya mendel mau guyon. Kados bapak riyen senengane iki guyon. Karena kita ini sudah tidak mungkin menganalisis. Kowe nuduh wong liya Khawarij, jangan-jangan ke Khawarij dhewe. Tapi kowe nganggep wong kafir musuh besar ra mesti. Orang mestinya tadi rapatnya orang kafir itu masih ayo bunuh orang Islam, ayo merangi umat Islam, masih ngukumi kita Islam. Kita yang dalam internal Islam kita dihukumi orang Islam. Lalu ini runtuh semua. Mulai dawuh Ibnu Umar kena nuruti wong Khawarij, dawuh Nabi runtuh kabeh. Sampeyan saiki tak bedhek, ya ana wong kafir 70 tahun, penggaweane zina, mabuk, nyolong. 70 tahun kafir. Bar iku satu menit dipandu kiai nglafatno أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. صار مؤمنا apa صار كافرا? صار مؤمنا. Sak kalimat pisan 70 tahun dekne kafir. Terakhir nglafatno لا إله إلا الله dihukumi mukmin. Kita mulai cilik mukmin, tahlilan yo لا إله إلا الله. Bar salat muni لا إله إلا الله dihukumi kafir. Berarti kalimat iki ora ana gunane kan cara Khawarij. Kalimat sing cara Rasulullah, cara ijma' ulama sak donya dadekno wong kafir dadi Islam, saiki kalimat iki dilafadzno Islam bolak-balik sing lafadzno dihukumi. Lha utek kok kuwalik-walik ngono iku piye asal usule iku?